Ingkang Bapa ngenayuk yanitu ingkang Bapa sarujuk. Bilih paduka Anak Prabu Jaka Pitana menika badhe gayuh. Wujudipun Wahyu Cahya Wacana ingkang namipun Wahyu Setya Wacana menika. Kula matur nuwun. Kula dombengi nggih. Nggih. Matur sembah nuwun Bapa. Nggih. Lajeng paduka Anak Prabu Duryudana nyuwun priksa babagan werdosipun. Werdosipun menika menapa? Werdinipun, werdi menika menawi dipun basake menika werdos. Kajengipun sopan. Oh iki. Werdinipun Wahyu Cahya Wacana. Wahyu menika wis ngarani, Cahya menika srengenge, Wacana menika pangandikan. Teges tiyang ing kedunungan Wahyu Cahya Wacana menika sak pangandikanipun, sak omong-omongane, sak laku jantrane kedah saged amadangi dumateng sak pada-pada. Menika menawi miturutipun ingkang Bapa Sukalima. Nggih. Menika werdinipun Wahyu Cahya Wacana. Heeh, anu nggih. Nggih. Lajeng ingkang namipun Wahyu Setya Wacana menika werdinipun menapa? Setya Wacana, Setya menika setya. Setya menika ngugemi dhateng setunggal perkawis, teges mboten mencra-mencre, teges mboten blentra-blentre. Gunemipun kaya banyu ingkang tumumpang wonten ing godhong blarak. Godhong senre. Setya Wacana. Inggih. Setya menika setya bekti kaliyan setunggal perkawis mboten mencra-mencre. Wacana menika pangandikan. Teges pangandikanipun menika datan kena wola-wali, datan kena blentra-blentre, datan kena dale desuk dere sore tempe menika mboten dipun keparengaken menawi sampun kadurungan wujudipun Wahyu Setya Wacana utawi ingkang sinebat Wahyu Cahya Wacana menika Anak Prabu. Bismillah. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Bismillah.
Tuen sembah niring ulun kapurba risang amur bengrat mring sahanan ingkang mring kanan sihing tasih mawe uga kang sawega Masiring telahan nyewang kanan mamuju ing wang Namastu Purnomo Sidam awi kena Mastu Purnomo Sidam silat mring yang jagat karono sirang tondo kawisi sanding bisana sono sinawung langening wila pesta maksi lestantun lampahing Buddha jinantur tutur katela tetula tulat mring lapting parabdya wini suda traingkang dinama dama pinardita ming lalata mangya tekap wasananing gupita taun rengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggunggung sang Murwengkata Sedebyar dumadining wayang Purwa Purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng dina ngemu surasa yen linaras saya karaos mula jare angrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalma angelo kaca jarweh wis rinakup caing carita lebece wis kagelar jroning pagelaran yaiku sejatine amriksani pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra ndarum Hyang Kartika wis kinurba putra teng kawasa sahari ratri hangedri bawana purwateging duksina gilir gemandi temah dadi petanganing dina sasi parsi pindu kang sarta abad tetung lantang kartu mangkarta ya sinirambun daya Jawa pating rembyah dadi padhanging kutu-kutu walang atuga burono yang buronto ya dadi beranan tanpa wicalan padhang terangan sinari Sang Hyang Retnawi ingkang arsa murbawani jagat mungguing jagat wetan mungup-mungup mungguing kalingan wukiraban merkangah lamun kaksaya dilat-dilato bumi saya dangu sumurup Sang Hyang Araka katon semeblak kanan kirining abang esmu jenar kapurbawan sinari Sang Hyang Basanta tanem tu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucung gunung tinemulan gendanu kasil ring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega
Tarwetawis dangu solang kawulodase. Dene warsa angupaya buka garap Tegal Sawahi. Anglu silur tatanan pedhoti sinambi sendonan sesindinan mikul garulu kuni anggiring raja kayane. Sawanana pirembagan sama ruwange. Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil. Wis katon melok sinari jagat. Dunung enggeng keplat papat lor kidul wetan kulon. Sinaring jagat kang samira biraja, rebut tujo, rebut kekuwung. Prantili tatan wonten ingkang amadani kekuwunging praja negari ing Astina. Anyar koranyar ing Purwaratri sinenggalan luhuring kagunan kunjuk paring Gusti. Katingal gumar minangka Purwaka. Anenggih punika gumlaring negari Astina ing Astinapura. Nenggih sinebat praja Gajah Hoya ing Liman Benawi ing Guru Janggala inggih Awasta negari Purwasri Nanda. Pramila sinebat negari Astina krana dukunane Sang Hastimurti inggih Sang Hastipraba kang kepareng yasa negari Gajah Hoya dadi pepengket lamun ing nguni tilas kedatoning Dirada Prabu Gajah Sura ingkang dipun tukulaken Sang Resi Palasara. Liman Benawi mengko werdi ngongkang samudra gising bandar sinung pratima pinetha gajah anginum toya awasta reca gajah Purbakayun. Kuru Janggala dadi kedatoning bangsa Kuru pramila sinebat Purwasri Nanda labet kang yasa negari taksih traing Prabu Sri Nanda. Negari Ngastina dengan jik manca-mancana pindane Swarna Dipa binasaken punjuling apak umpama bor pemadang urupe kalamun gunung dhuwur kukuse yen to kali jero kedunge bebasan pasar ado kumandange apancari pambekane kondo sareding pangge krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasa pantaya Benawi tinampi ombak samudra binanglangu kang tanpa pagut. Pegating maninggal kapanto urut ing Cakrawala wane-wane cakring wisik samane kineping jurang corong kinepung gawa serong kinarya sesuing peksi lawet miyang sarang burung wonten ugi pasisiran Tersasana Jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir tanem tuwang rembuyung royo-royo Karangkitri rawiruin kelapa bumi subur pasiden mawur sadengati nandur kang samya dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya mijil saking sendang-sendang ning nirtane iline kapara-para liyan playune tinampi wadhuk direndung-bendung kinarya ngilini sawah yang pategalaning Narakisma mokal panguling tetani bebasan datanana bumi sajeng kangkeng sela sedya tinanduran kang murakabi pandya Bathari Sri Anglar Pasabinan Yaya Rukmi Sarkang pinangga Pratiwi pategal engko prijeng kang ngruwi godhongane ambek kowe nganti kaya manglo wiwitane polo kependhem polo kusimpar polo gumantung sadyotan kuciwat sinawi tukulan kemawe kesarasaning diri ingo ningon raja kaya tewen sansaya ngrembaka lamun siang glaring mangunan lamun manci sarap surya samya mulih marang kandange dhewe-dhewe tatanana carane kandhang nganggo ranjing palang labet tebih saking tindak durjana cuti samya sayek saeka kapti akaruring rusa bangsa tuwin negari ing Gajah Hoya wanaga ngimbanging gunung anggung rinaksa mrih lestari urun tumurun tarah tumerah sadya dadi huruk-hurukaning lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya samet ing sesanggeman sepen tebih sangsaya sinansaya anane momat sinamatan daya dinayan sawiji mapan sejating jejibahan kang minuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temah bisa ambabar karya kenging binasake negari Ngastina iku semono lagi mancik marang jaman Jana panjang punjung pasir pawukir lo jinawi gemah ripakarta tata raharja
Dasar guru kang gedhe bore padhang jagati dhuwur Gusti tur tatu kuncarane tur kasusuring manca praja sinenta wau. Ingkang jumeneng nata Anyakrawati ambau dendha wonten negari Ngastina. Mapan wasana paliyane lamun kethek araning Pragusa Buta Apraceka dewa wenang wisik pandhita peparap lamun ratu wenang ajejuluk nenggih sang nata Prabu Duryudana. Inggih jejuluk Sang Prabu Suyudana, ya Jayapitana, ya Prabu Jakapitana. Inggih jejuluk Prabu Kurupati, ya Kurawendra, ya Sri Gendari Suta, ya Dastora-Storatmaja. Inggih jejuluk Prabu Gandharya, ya Gandaryanata, ya Prabu Tripamangsah. Pramila jejuluk Prabu Duryudana Karana Sang Nata. Angrengga makutha kaprajuritan Suyudana mengkuwerdi lumintu. Dedanane ingkang ilining toya narmada jejuluk Jayapitana yekti dadi mustikaning prajurit. Jakapitana mengkuwerdi dadi pepenget. Duk nalika tasih Jaka wis sinengkaken ngaluhur jumeneng nata ing negari Ngastina. Pramila jejuluk Prabu Kurupati dadi ratune bangsa Kuru. Kurawendra angratoni kadang satus ingkang sinasapan wanudya sajuga. Nenggih Dewi Dursilawati Gendari Suta, nenggih Sang Natatmajane Dewi Gendari. Dastora-stora Siwi yogane Sang Narwati Dastarata. Prabu Gandharya minjang menawi Bratayuda dadi prajurit pamungkas. Sinebat Gandaryanata mengkuwerdi Sang Natatraha Ratu Gandhara Desa. Tripamangsa minangka pepengeduk laire Sang Nata Dampit 3. Sang Prabu Duryudana ngasta pusaran praja linambaran paugeran caturwara nenggih sama beda dana dendha. Nanging cacane tasih kumingsun lire panguwasa kinarya gada. Seneng sembranan lumuh kungkulan tanpa beda kadang Kurawa ingkang Dursilawatak Candala. Anyaring mangsa kasada windu sancaya tinenggaran wuku prang balat ing perang bakat anggara kang ari magut Tabunawa. Sang Nata kepareng miyos siniwaka lenggah madaning dampar sinasada sempek babut werni sindura kang rinendha benang kencana ing madya sinunging sekar pinetha cepaka mulya sinebaran sari-sari ginanda wida kongas pangambar gandaning jebat kesuri yen Cinandra dadya Rumabasing Durgandana. Andher kang samya semewa nenggih wadya kang gantung siba wiwit saking Bajura ngayun pagelaran Balawerti ngandhut temekeng alun-alun pungkur. Angendana pindha mawan ponang duweja rontek lan umbul-umbul akeng wadya ingkang anggantung siba pindhane sasangka ginarebeking pranggana. Ora sidhem permanem datanana janmung kang anyabawa ingkang kapiyarsa amung tumetes ing tirta pusara dumaweh ngurun-runan kang samya wanjra ing jawi kapireng swantening abdi Gusali kang lagya makarti imbal gantya Amanjaraga kumandange yayaswaraning Jenggeret Nola sinenta punika ingkang kepareng caket dening mangarsa nenggih punika bujangganing praja wingging saking pertapaning Sukalima peparap Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana inggih peparap Baratwaja putra ya Sang Wipra inggih sinebat Begawan Menak Anggara. Pandhita sekti dadi mustikaning prajurit minangka Dwija guruning olah kasekten sumambung sibanira kadang Sinarawadi ingkang katingal sumeblak yayah lintang Panjerina. Tuhu punika nata ing mandura nenggih Sang Prabu Baladewa Yawaning Pinta Wasi Jaladara Yawanom Kakrasana ya Sang Prabu Balarama. Tan kanton ingkang caket dene mangarsa nenggih Wrangkanata dalem negari Ngastina nenggih Sang Rekyanapati Harya Sengguni ya Harya Suman ya Raden Trigantalpati ing Plasa Jenar. Tan kanton Wiswanira Pangeran Pati Satring Tirta Tinalang ya ing Toya Tinalang nenggih Sang Raden Harya Kartamarma.
Mular sangjaning para kawula samya gandeng pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengul datan peselo labes sekathing morse bing jawi amludak gendera rerontek umbul-umbul kekiterangan danu ya imunding mangsa labu payung megar mendi jamur barating mangsa rendeng tumbang ngrangap jagat jati ngaraning mangsa katiga prantene tinggal tidem sinemadaning pasewakan negari ing Astina nadyan gegodhongan datan ngubah samirana datan mampah kabyarsa mung ngeling pradonga miwah pangling maranggana sigra murmani pangandikan Ara Sang Nata Prabu Duryudana amedhar sabda pangandika ora nenggo-nenggo sangya para kawula dasih dinaracaken mangarsa wonten nadyaning praja negari Ngastina tanggaping sasmita sangya para kawula samya ngangsek pisawani kang dadi kumanggulih wijining pangandika Sang Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan mangrombeng para kawula samya nyaket ngenya sowan ngening dalang yen aja mantan moncarku mangreng turun neng puri mangkin tanpa siring kasaran macaring purnaming kakono kasaring mangsa katiga Sang
suritinon ning pasewakan busana maneka warna sepak puspiteng udyono yang pancrah sarwa rokma ranggeng manik narawata Obro Prabanyo kang sumirat kenyaring neca laliwaran ke laji sireng dadet wimbo kekondo amrek mi tiupeng mat rota ondo saparan mangambar kungas Niwang Sukmana madili duwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara nun mangke paman
Paman Pati Arya Sengguni. Ayo ndadekake kaget pekenira si paman. Dina sira ingsun biji ana ngarsaning manira Paman Pati Arya Sengguni. Kawula ninggih anak Prabu. Sakalangkung madu kamiji dumateng piswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih. Ing jawi sanget kuwatosing manah Pindaran Salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sareng kula sowan wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan. Dewaji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan anak Prabu Duryudana. Pengayoman kula kawula ana ninggih. Paman dari Sengguni inggih. Kati parangipun sira ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun pranata tata arakiting kaprajan negari ing Astina marata diagi aturna kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti kang karempin Paman Pati Arya Sengguni. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting kaprajan nggih tentu sadotan badhe nguji wani. Para kawula samya saiyek seka kapti karo huring nusa bangsa duwe negari ing Astina. Mandhapipun dumateng sangjaning para prajurit miwah para sata Kurawa ingkang boten kendhat anggenya tansah gegladhen olah kridaning perang. Sawanci-wanci praja paduka katempuh ing parang muka tartemtu boten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu. Ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih anak Prabu Jaka Pitana. Kawula ana ninggih. Paman Pati Arya Sengguni inggih. Gawe bumbung manah ingsun teka jangkep kang dadi aturira paman ora liwat pakaran ing utama tindakna selawase urip Paman Pati Arya Sengguni. Kawula ana ninggih. Menapa ingkang sampun paduka dhawaken tartemtu badhe kula candhi gejimat namung dereng lan sak sampunipun nggih. Kepareng ambok bilih ingkang bapa ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk saandhap padha paduka anak Prabu Jaka Pitana. Pengayoman kula wonten ing Madyapada anak Prabu Duryudana kawula ana non. Walat mewah pagebluk menawa ingkang badhe dawuh wonten praja negari Ngastina. Wonten ingkang putra wantun nampi sembahipun tiyang sepuh. Nanging wa semanten pawan. Jer jeng andika Paman Pati Sengguni menika ingkang minangka dados nayakaning praja negari Ngastina. Paripaksa sembahing paman kula tampi kendelo sami-sami. Boten langkung kasekecak ajeng andika lenggah wonten praja negari Ngastina Paman Pati Arya Sengguni. Kawula ana ninggih. Sampun boten kirang prayogi anggenipun ingkang bapa sowan nggih. Wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana, anak Prabu Duryudana. Nun mangke bapa nemban. Sarawu paduka bapa nemban Durna ing Sukalima arawuh wonten praja negari Ngastina. Bapa nemban ingkang putra pun Duryudana ngaturaken Pambagya Raharja mugia kunjuk wonten ngarsa paduka bapa penemban Sukalima. Bapa penemban Kumbayana. Astaka swala sila bertapa Somarante. Hawelah kemenaga kula kaprit gantil buntuting selikur. Lole tali wesi jenenge Rante wong wedok metu bengi jenenge. Lole anak Prabu. Parang paduka anak Prabu Jaka Pitana miji dumateng piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Nggih. Samangke Pambagya Raharja sampun ingkang bapa tambi sowan kula wilujeng mboten manggalangan setunggal punapa. Mboten langkung ingkang bapa ing Sukalima ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa mugia kunjuk katur wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana, anak Prabu Duryudana. Sampun kula tampi karya bombong jasmaraipun ingkang putra ing Ngastina Bapa Durna. Mboten langkung kasekecak anggen paduka lenggah wonten praja negari Ngastina. Kawula ana ninggih. Sampun boten kirang payogi biswanipun ingkang bapa ing Sukalima nggih. Anak Prabu Jaka Pitana. Kadangipun Kakang Dimas Kartomarma padha kanthi raharja sapratane Dimas Kartomarma ana ing praja negara Ngastina. Dimas Kartomarma. Ono iki dewaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan sinuwun Koko Prabu Duryudana. Amiji dumateng piswanipun ingkang rayi ing tirta tinalang pun Kartomarma kepareng wilujeng piswanipun ingkang rayi.
samangke mboten panggilangan setunggal punapa tebih saking rubit tukar sing sabi kula durga mendhak kala sirna sinuwun wonten sabda paduka miji sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk saandhap pepodo paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Duryudana sinuwun Prabu Jaka Pitana Dewaji siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora lewat pangestunipun Kakang bae tampan nono nduk niki sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat paribe ndayana ning kasantosan sinuwun Dewaji sembahan kula pareng pangestu paduka kula cancang pucang weni dumaweng wijang ora meketing merdaya saestu ndadosaken cahya ner cahya daging rah kajewanan padha tatanan barisaning para wadya buling padha gantung sibuk aja nganti kang padha saur manuk jenenge Sunadya mbabarake wigatining pasewakan Dimas Kartomarmo. Nuk niki. Ora ingkang sampun paduka dhawaken tartemtu ingkang rayi badhe mangestu padha dawuh paduka Sang Dewaji sembahan kula sinuwun. Nun mangke Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Mandura. Pengayomanipun ingkang rayi Ngastina. Koko Prabu Balarama. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayipun Jaka Pitana ngaturaken pambagya harja mugya kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama Koko Prabu Mandura. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Padendra Jaladewaku Yayi pareng paduka Yayi Prabu Duryudana miji dumateng wiswanipun ingkang Raka ing Mandura wonten Praja Negari Ngastina elok sanget kawontenanipun pambagya harja sampun ingkang Raka tampi karya bumbung jasmanipun ingkang Raka mboten langkung ingkang Raka ing Mandura ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk katur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana Yayi Prabu Ngastina Koko Prabu iki sampun kula tampi karya bumbung jasmanipun ingkang rayipun Jaka Pitana ingkang rayipun Guruwati mboten langkung mugi kasekecakna lenggah paduka wonten Praja Negari Ngastina Koko Prabu Yayi Prabu sampun boten nirang prayogi wonten piswanipun ingkang Raka katampi kanthi banget prayogi wonten Praja Negari Ngastina jenyatanipun Yayi sareng kula prapta wonten Praja Negari Ngastina kula ngaraosaken undhak ing kawula Negari Ngastina ingkang dangu sangsaraning dangu sangsaya tentrem sami jenjem anggen lenggah wonten Praja Negari Ngastina Yayi ingkang Raka ing Mandura mangayu bagya sekedhi jumuru awit paduka Yayi Prabu Duryudana ingkang hamangku sanjaring para kawula tasih saged mujudaken kawontenan kaprajan Negari Ngastina ingkang kados mekaten elokipun miwahindahipun Yayi ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan ceryatanipun paduka Kanjeng Koko Prabu mawas dumateng kawontenan Praja Negari Ngastina tartemtu sedaya kawontenan kados mekaten menika menawi boten saking pambudidayanipun ingkang rayipun Jaka Pitana mbewah menawi boten saking sugihing Negari Ngastina boten badhe kaleksanan boten badhe kalampah kawontenan Praja Negari Ngastina kados mekaten mriku Koko Prabu Baladewa Yayi nanging wis semanten Yayi jalaran ingkang Raka ing Mandura menika ugi taksih bebasanipun kutha ing nalar cingkranging samubarang tartemtu anggen kula mangku maranata sanjaring para kawula tasih sami basa-basih tasih kathah kekiranganipun jernyatanipun anggen kula madheg wonten Praja Negari Mandura menika kawula wonten Praja Negarinipun ingkang Raka menika kathah ingkang sami angel menawi dipun kanthi supados manunggal tunggal dados tunggal. Koko Prabu ngestaken dawuh. Pramila Yayi benjang punapa wonten wekdal mirunggan mboten wonten kewajibaning tata kamrajan Negari Ngastina paduka Yayi Prabu Duryudana ingkang Raka kanthi miwah kula aturi supados ing sakmangke tetinja marang kawontenan Praja Negari Mandura kaicala jegolan merkiwa Durgama Sangga Runggi negari Mandura kareng kuwa kadya Negari Ngastina iya negari paduka piyambak Yayi Prabu Duryudana ngaturaken ageng panuwun tanpa upami Koko Prabu boten langkung sedaya sampun sami priksa lan ngawuningani bilih paduka mriku nalendra Gung Binathara nanging wis semanten Paman Pati wonten timbalan anak Prabu sedaya ingkang sampun ingkang putra lempaken wonten Praja Negari Ngastina mesthi mawon kaget teka dinten sak mriku ingkang rayi
Inggih Kang Putra ngawontenaken pasewakan kepening lanat ingkang sampun wontene punapa ingkang dados wigatosipun lan punapa darunaripun samangke kula badhe ambabar pasewakan. Kawula ana ninggih nggih anak Prabu. Gandeng ingkang bapa ing kepatihan sampun nungsung mawarta nyadong dawuh timbalan paduka. Pramila sumawi kula aturi paring dawuh wonten ngarsanipun Sang Jayapura Piyai ingkang sami lenggah. Menggah menapa ta wigatosipun nggih menawi kepareng tumunten kawedhara ingkang kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang sedana tuwin para kawula wonten praja negari ing Gajahhoya awi kula kanthi manjing salebeting kedaton apan catur netra kan ingkang bapa ing kepatihan nggih kawula ana ninggih anak Prabu jagat pangestu karo wayah loro jagat Paman Patyari Sengguni kula wonten timbalan Koko Prabu Baladewa kula wonten paring adhawuh Yayi mesti kemawon kaget dinten sakmenika Koko Prabu Baladewa kula pijirawipun wonten praja negari Ngastina jalaran Blaka Suta kemawon cekak aos aturipun ingkang rayipun Jaka Pitana anggen kula ngawontenaken pasewakan kepening lanat ingkang sampun mriku kula namung badhe ngrembak babagan tigang ari kapengker wonten ing dinten Sukra Kasih ingkang rayipun Jaka Pitana anampi sasmita saking sangjaring para Jawata sasmitaning dewa paring wisit dumateng ingkang rayi bilih Kurawa kadhawuhan supados sambudidaya duwe nanggayuh wujudipun kanugrahan ingkang sakmangke badhe dipun matedhaken dening para Jawata ingkang aran Wahyu Cahya Wacana inggih ingkang aran Wahyu Setya Wacana Koko Prabu gandeng kula menika ngrumaosi Kurawa menika sampun mataun-taun sepisan nggih mawon dereng nate anggayeng nampi wujudipun Wahyu Prawila rawipun Koko Prabu wonten ing praja negari Ngastina menika kula suwuriga partikel iku pamrayogi kados pundi serananipun duwin lampahipun kedah kados pundi anggenipun ingkang rayikipun para Sata Kurawa sakmangke kadhawuhan supados ambudidaya nggayuh wujuding kanugrahan kang aran Wahyu Cahya Wacana iki Wahyu Setya Wacana Koko Prabu Baladewa anjering kang puspita rum kacilireng samirana amrih sekar kadong ngas kandhanya maweh araras artaning driya jagat pangestu karo wayah loro jagat Yayi Prabu Jaka Pitana kula nuwun wonten timbalan kedhawuh paduka Koko Prabu prasasat kadidene kejugrukan Wukir Sali kalepaning samudra madu manahipun ingkang raka ing Mandura sareng kula tampi dawuh paduka Yayi Prabu Duryudana bilih para Sata Kurawa nampi wewisik nampi sasmita wangsit saking para Jawata bilih paduka Yayi Prabu Duryudana kedah miwah kadhawuhan kedah anggayuh wujuding kanugrahan kang aran Wahyu Cahya Wacana inggih kang aran Wahyu Setya Wacana Yayi
Bloko Suta Blakotang terus terang manahipun ingkang Raka ing Mandura menika bombong sanget. Bombong sanget jalaran kula nuwun sewu. Samangke anggen Paduka Yayi Prabu Duryudana mundi dawuh tuwin ambabar sabda pangandika babagan nyuwun mriksa anggenipun kados pundi badhe anggaya wujuding kanugrahan ingkang namipun Wahyu Setyawacana menika. Kula ngrasa kula menika ngraos bilih aturipun Yayi Prabu Duryudana menika estu lair lan batos anggenipun badhe anggaya wujuding Wahyu Cahyawacana menika. Teges mboten namung kinarya abang-abang lambe ora mung dienggo apalan nanging nuwun sewu Yayi. Gandeng ingkang Raka ing Mandura piyambak menika ugi sepisan kemawon dereng nate nggayuh kanugrahan ingkang namipun Wahyu menapa kemawon menika. Pramila kula menika ugi datan mangertosi kados pundi sarananipun tuwin lampahipun anggenipun Paduka Yayi Prabu Duryudana badhe anggayuh Wahyu ingkang namipun Wahyu Setyawacana inggih pun Wahyu Cahyawacana. Nanging wa semantuna Yayi ingkang Raka bombong sanget tuwin ingkang Raka mongkok sanget menawi estu lair lan batos Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana menika badhe anggayuh Wahyu Cahyawacana sampun ngantos jika lan perkewu mangke menawi kedah mbetahaken Prabiya sampun ngantos ajrih kangelan sampun ngantos kawratan bondo negaring Mandura kula aturi ngukup kinarya nggayuh wujuding Wahyu Setyawacana kagem kadang-kadang kula pun para sata Kurawa samangke sampun ngantos Paduka Yayi Prabu Duryudana piyambak ingkang tumindak jumangaken suku ngrombyakaken asta sakmangke ingkang Raka ingkang sagah nggayuhaken Wahyu Setyawacana. Yayi Prabu ngaturaken agunging pamatur nuwun ingkang tanpa pepindhan. Pramila Koko Prabu ananging gandeng ingkang arayi menika datan mangertosi werdinipun Wahyu Cahyawacana utawi Wahyu Setyawacana menika menapa sartanipun ginanipun menika kagem menapa. Kula nyuwun mriksa wonten ngarsa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Lah nek perkawis menika sampun nyuwun mriksa wonten ngarsanipun ingkang Raka Mandura menika sampun. Nanging kula aturi nyuwun mriksa gandeng wonten mriki menika wonten rawuhipun Brahmana Agung inggih Nuja Agung ing Ngastina Pandhita ing Sukalima inggih boten sanes kejawi namung Bapa Mbadurna. Niki ngapa niki kok njeluk kula? Bapa Durna Wonten dawuh. Paduka mriksa werdinipun Wahyu Setyawacana. Niku napa niku? Lho. Yayi, mriku kula aturi nyuwun mriksa wonten kersanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Koko Prabu iki. Bapa Durna. Wonten dawuh, Nger. Kula nyuwun mriksa. Nggih. Gimana? Anu pripun? Kula nyuwun mriksa, kula mundhut pirsa wonten karsa Paduka Bapa Mbadurna. Iya, anu nggih. Babagan anggenipun ingkang putra nampi sasmita saking Murajawata. Bilih ingkang putra kedah nggayuh ingkang namipun Wahyu Cahyawacana teges Wahyu Setyawacana menika werdinipun menapa sartanipun ginanipun menika menapa. Oh. Lole astagfirullahaladzim bertapa sumorante hawala. Oh inggih nggih anak Prabu ingkang Bapa Bambang sanget. Tuwin ingkang Bapa mongkok sanget. Kula midhanget atur pangandikanipun Paduka Anak Prabu Jaka Pitana. Bilih samangke Kurawa menika kadhawuhan supados gayuh wujuding Wahyu Setyawacana utawi Wahyu Cahyawacana. Jalaran kula nuwun sewu lho nggih. Kurawa menika sepisan kemawon dereng nate gayuh ingkang nami kanugrahan. Nate gayuh Wahyu menika babar pisan sepisan kemawon menika dereng tau. Pramila kula nyuwun priksa. Sarananipun tuwin lampahipun kedah kados pundi? Anggenipun badhe gayuh Wahyu Setyawacana menika. Nggih, matur nuwun, Nger. Mekaten Bapa Durna. Iya, menika menawi miturutipun ingkang Bapak Sukalima. Nanging nuwun sewu, mbok bilih miturutipun Adipati Arya Sengkuni menika benten. Kakang Durna, pripun Adipati? Menawi miturut kula kok beda karo pangandikane sampeyan. Bentenipun? Nuwun sewu anak Prabu Semala atur. Paman Arya kasumanggaken. Menawi miturutipun ingkang pamaning kepatihan menika ngaten kok nggih. Ingkang namipun Wahyu Cahyawacana utawi Wahyu Setyawacana menika namung ngayawara. Ngayawara liripun tegesipun kados pundi? Cobi ta kula aturi amenggalih. Napa wonten nate jamak lumrahe cariyosipun tiyang ingkang gayuh Wahyu nampa wujuding barang. Menapa menika sampun wonten cariyosipun, menapa sampun wonten buktinipun.
Menawi wonten ingkang bapa kula tak nyun priksa, kula tak ngertos, kula tak weruh. Desuni, Wonten dawuh Kakang Durna. sampean aja nyebar wisa lho, sampean aja nyebar upas. Oh, anak Prabu Jaka Pitana kuwi wis lahir batin. Anak Prabu Jaka Pitana kuwi wis tenanan. Nggone dheweke kepengin arep nggayuh wujuding Wahyu Setya Wacana, ya ngaran Wahyu Cahya Wacana. Lah nggih niku rak sampeyan nek percaya nek Kurawa kadhawan supayane nggayuh wujuding Wahyu Cahya Wacana. Lah nggih. Ning nek miturutipun ingkang rayi ing kepatihan kula niku mboten percaya sing jenenge Wahyu. Sakarep-karep sampean. Nek sampean ora percaya karo wujuding Wahyu, nggih mboten napa-napa. Ingkang bahkan kula percaya Kadipati. Nggih pun mboten samencak-mencak mboten samuring-muring. Oh, sampean iki bola-bali, bola-bali. Pendak-pendak anak Prabu Jaka Pitana mriki nganten masewakan ngrembak babakan iki mriki anggenipun badhe gayuh wujuding anugrahan Wahyu saking para Jawata. Mesti sampean iki senengane ming blithuk, senengane ming ico-ico, senengane ming licipi carang bapak. Lah nggih to? Perkara sing ora sak benere sampean gawe-gawe, perkara sing ora sak nyatane sampean gawe supayane enek, sampean gawe supayane anak Prabu Jaka Pitana menika percaya karo aturi sampean. Oh, nek jane ming ngentut. Ora ana nyatane sing dadi aturi Adipati Harisengkuni mriku. Sampun Bawa Durna. Wonten timbalan karo anak Prabu. Kula sampun mangertos. Miyawah kula sampun tanggap sasmita saking para Jawata anggenipun paring wangsit kelaring putra. Bilih kula kedah gayuh wujudipun Wahyu Setya Wacana, inggih Wahyu Cahya Wacana. Inggih. Pramila kula nuwun sewu. Kula kinten ing sak pagi. Kadang-kadang kula pun para Pandhawa ugi kadhawuhan gayuh wujuding Wahyu Cahya Wacana mriku. Kemarang paduka anak Prabu Jaka Pitana kados pundi, Ger? Pramila gandeng Kurawa menika sampun marambah makaping-kaping. Nuwun sewu, Kurawa menika sepisan kemawon dereng nate namipun kanugrahan saking para Jawata. Lajeng Pandhawa menika sampun wungsal wangsul gayuh wahyu, gayuh ngilmu menika sampun marambah makaping-kaping. Pramila babar pisan ing sak pangke kados pundi serananipun kemawon sinaosa kula dereng mangertosi perkawis sing saknyatanipun. Pandhawa badhe kula pepalangi anggenipun badhe gayuh wujudipun Wahyu Setya Wacana. Bawa Durna. Oh, lole astaka swala sila bertapa. Sumorante hawala kemenaga kula gaprit gantil bututing selikur. Anak Prabu kula nuwun sewu lho, Ger, kula nuwun sewu. Bawa Durna kados pundi? Menawi kados mekaten pamangke paduka anak Prabu Jaka Pitana menika mboten leres. Menika bener nanging kirang bener. Beneripun lan kirang beneripun. Beneripun. Paduka anak Prabu Jaka Pitana menika nggadahi gegayuhan. Inggih menika kepengin gayuh wujudipun Wahyu Cahya Wacana ingkang sinebat Wahyu Setya Wacana. Nggih. Nanging kirang beneripun nuwun sewu. Menapa wonten jamak limrahipun tiyang ingkang badhe gayuh Wahyu menika sarana jegal dumateng katentremaning liyan. Menapa wonten jamak lumrahipun wong sing arep gayuh Wahyu kok bersaing menika menapa wonten lumrahipun, menapa wonten cariyosipun. Cobi kula aturi menggalih lho, Ger. Kula menika ngrumaosi bilih kula menika mukti wonten Prajanegari Ngastina. Pertapan Sukalima menika yasanipun paduka anak Prabu Jaka Pitana ingkang dipun paringaken wonten ngasanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Nggih. Nanging nuwun sewu lho, Ger, kula menika ingkang minangka dados gurunipun para Sata Kurawa. Miwah kula menika ingkang dados gurunipun para Pandhawa. Teges guru menika kedah sagedipun gugu miwah kedah sagedipun tiru. Teges guru menika mboten bancindhe banciladan. Menawi Kurawa mboten kenging dipun bancindhe, menawi Pandhawa ugi sampun ngantos dipun banciladan. Menika sampun ngantos wonten sipat ingkang kados mekaten menawi ingkang Bapa menika jejeripun guru, jejeripun tiyang sepuh ingkang dipun dadosaken gurunipun Pandhawa miwah Kurawa. Bawa Durna. Wonten dawuh. Nanging namung sepisan kemawon menika kula suwun Bapa Durna supados dawuh kalian para Pandhawa supados murungaken anggenipun badhe gayuh wujudipun Wahyu Cahya Wacana. Kakang Durna, pripun Dipati? Sampeyan niku mukti teng Prajanegara Ngastina lho. Sampeyan niku ceciklu ana ngersane anak Prabu Jaka Pitana. Sampeyan melu ngeyup kamukten ana ing Prajanegara Ngastina. Mula gelem ora gelem sampeyan kudu ngewangi para Sata Kurawa. Oh, mboten saged. Liripun mboten saged. Menawi kula ngantos samangke mulasara milara miwah murungaken gayanipun para Pandhawa mengke malah tetel kabrahmananipun ingkang rayi utawi ingkang Raking Sukalima. Bajik sampean mikir kabrahmanane sampean. Biasane sampean ki sok srogal-srogal ature.
ngendikane mingsok mencla-mencle. Sampeyan ki biasane sok ora kena digugu. Ning kok sak gendakan iki Pandhawa kaya-kaya sampeyan rungkepi, Pandhawa kaya-kaya sampeyan tresnani. Malah Kurawa sing sajak sampeyan bansin timban siladan. Menanyaten nuwun sewu lho nggih. Nuwun sewu. Amit sewu kula tak matur. Paman hari kados pundi? Menawi ngaten cabaraning damel Kurawa anggenipun badhe gayuh wahyu. Kamangka sampun marambah makaping-kaping gagal. Menika namung dipun sababaken wontenipun Kakang Durna ingkang sajak panjenenganipun ngrungkepi Pandhawa sartanipun moh nglabuhi Kurawa. Nek caraku ingkang dados nalindra teng Praja Negara Ngastina ginanipun napa ngopeni ngingu menungsa sing kaya ngoten. Anak Prabu, putra kados pundi? Samangke kula ingkang sagah mejahi dhumateng para Pandhawa. Lah rak apa ta? Rak ming mencla-mencle ngendikane ta. Sareng kula sagak kaya ngeten. Jagat pangestu Nggara. Bawadurna, wonten dawuh. Menapa estu anggen paduka gadhahi niat kepengin mejahi dhumateng para Pandhawa. Oh, sampun ngantos saji kangelan. Jernyatanipun kula nuwun sewu lho, Nggih. Kula nuwun sewu. Pandhawa menika estunipun menawi mboten gadhahi pujangga, Pandhawa niku nek ora duweni pamong. Pandhawa niku ora duweni daya menapa-menapa, teges Pandhawa menika ringkih. Pandhawa menika ringkih, mboten gadhahi daya kegiatan napa-napa. Ning gandeng Pandhawa menika gadhahi pujangga, Pandhawa menika gadhahi nujung ingkang namipun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, pramila Pandhawa dados gadhahi raos geting keburu sengit kaliyan para sata Kurawa. Semanten ugi Kurawa menika ugi gadhahi rasa sengit kaliyan para Pandhawa. Mboten jenjem, mboten tentrem menawi Pandhawa tasih gesang wonten Madyapata. Luwih-luwih samangke Kurawa sampun kadhawuhan gayuh Suting Wahyu Cahya Wacana. Samangke Pandhawa tartentu namung badhe nyrimpeti dhumateng lampahipun para sata Kurawa anggenipun badhe gayuh wahyu. Pramila kula aturi mestakaken, kula aturi nyawang nggih. Samangke ingkang bapa ingkang sagah mejahi dhumateng pun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih, anak Prabu Jaka Pitana. Maring jajalanan sekertaning baone iblis lanat. Bapak Durna, wonten dawuh anak Prabu. Menapa panjenengan mriku mboten mawas wonten mriki menika lenggah sinten? Napa sampean ora nyawang teng Praja Negara Ngastina iki sing suwan sapa, sing lungguh sapa, sing rawuh sapa? Menapa sampean mriku mboten nyumurupi praptanipun ingkang putreng Mandura? Lah keteka delangap-delangap ucape Bapak Durna. Ndurwili kaya grojokan rete kaya betes nembo pategalan bilih Bapak Durna sago mejahi dhumateng kadang kula Ndrawati. Bapak Durna. Wonten dawuh. Bapak Durna. Wonten dawuh. Mudhar ora kowe. Ayo. Tanggung jawab, Kang. Nek wis kaya ngono kuwi sengguni ora melu-melu. Ora aok-aok. Bapak Durna. Wonten dawuh. Niat kula sowan wonten Praja Negara Ngastina menika pados tentreming ati, tentreming manah. Kula menika ampun cemeplong rasing manahipun ingkang putreng Mandura sareng midhanget pangandikanipun Yayi Prabu Jaka Pitana. Bilih panjenenganipun badhe gayuh wahyu ingkang aran Wahyu Setya Wacana ingkang aran Wahyu Cahya Wacana. Nanging rasa seneng kula menika kadudul kaliyan rasa sengit geting keburu sengit kaliyan pun para sata Kurawa. Ngeten iki lho, ngeten iki sing kula ora seneng. Ngeten iki sing kula ora seneng. Kurawa niku janjane apik nek ora ngopeni wong tuwa kaya dapur-dapure sampean. Nuwun sewu anak Prabu, sampun kantos kados mekaten. Oh, ingkang bapa iso kalimah menika namung nuhoni dhateng aturipun Adipati Arya Sengguni. Wis gek tumbak cucukan kono. Wong kula ki ming mringgake supayane anak Prabu Jaka Pitana niku kelakon ning gayuh wahyu, kok malah gawa-gawa jenengku. Dipate, sampean niku karepe iso ngrumangsani apa ora ta? Sampeyan niku minangka dados wangkana teng negari Ngastina, sampeyan niku wong nomor 2 teng negara Gajahaya, kudune gunemane sing apik. Bawa Durna, wonten dawuh. Kudune sing ngandika, paduka sing gunemane sing apik. Merga sampeyan kuwi derajating pendhita, ora kena mencla-mencla gunemane, kudu dipidhangetke wiyayake, diugemi ngendikane pendhita. Nek pendhita kok ngendikane wola-wali kaya banyu manggodhong sentre, teges tetel kabrahmane sampeyan. Cobi to. Wong kula niku mung
Mrenggake lho Kakang Durna, piye carane gandeng sampean niku mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda teng negara Ngastina, pramila sampean kedah nyengkuyung anak Prabu Duryudana. Ning kula niku mboten nganu sinten-sinten kok, Dik Patih. Kula niku nyengkuyung para sata Kurawa. Kula niku mboten banci ladan. Kurawa kula rengkuh, Pandhawa kula sengkuh, sedaya niku sami mawon, sedaya niku sae, sedaya mboten wonten lepatipun. Bapak Durna, Wonten dawuh, lepate Bapak Durna niku nantang kaliyan Nata Mandura. "Loh, kula nantang kalih sampeyan ingkang pundi nggih?" Lepatipun sampean mriku rerasanan babakan adi kula Ndrawati saguh mateni Yayi Kresna. Nuwun sewu, niku wong damel legane anak Adipati Arya Sengkuni kemawon. Nggih to Adipati. Lambuh. Adipati. Dek. Ngapa? Niki mengene nenggalane metu pripun? Metu ya wis kari dinggo kok. Us. Ayo perkarane sampean dadak omong nek saguh mateni anak Prabu Bathara Kresna. Nuwun sewu anak Prabu, nuwun sewu. Menika kala namung keceplosan. Menika kala namung keceplosan. Bapak Durna kula nuwun sewu. Kula kinten ature wong sing ketrucut niku atur saka lambe ati jerone manungsa. Dudu kok mengatur ngaya wara. Loh, lajeng kersa paduka anak Prabu Baladara kados pundi? Yayi Prabu Lilana kunyun pamit. Perkawis menika badhe kula aturaken Yayi Prabu Kresna. Sak mangke sampun ngantos para sata Kurawa nggayuh Wahyu Cahya Wacana nawi tasih ginaken wata adigang adigung adiguna Yayi. Pripun iki Demate? Pangestu karo wayapta jagat Bapak Durna. Wonten dawuh. Kula kok rasa mangkel. Mangkelipun kados pundi? Mangkel kalih ingkang Bapak. Nggih. Sekawit rawipun Koko Prabu Baladewa mriku badhe nyengkuyung dhumateng ingkang putra. Anggenipun badhe nggayuh wahyu kok malah dados mekaten kawontenanipun. Paduka mriku tiyang sepuh ning boten sagedipun ugemi ngendikanipun. Ngapunten. Ora mung cukup ngapunten Kakang Durna. Sampeyan kudu tanggung jawab. Mawi saguh mateni anak Prabu Bathara Kresna, sampeyan ya kudu saged ngrampungi perkarane. Demate. Sampeyan kok kaya ngoten. Oh, kula niku ditimbali sowan wonten kersanipun anak Prabu Jaka Pitama niku kula niku namung disuniga pertikel. Niku dipun suniga pamrayogi. Lah iya sampeyan mau rak wis ngigoke. Ngigoke pripun? Nek saguh mateni anak Prabu Sri Bathara Kresna. Alah. Demate. Pendhita kok ngencek. Lajeng mriku ados pundi anak Prabu? Sabtu Pandhita Ratu. Paduka mriku derajating Brahmana. Menawi boten saged ngugemi dhateng pangandikanipun teges tetel kabrah mananipun Bapak Durna. Sikra-sikra yen permana kanca Sikra ngrakit nawang sesangga. Nalendra mbek marosing sanggatri gumulung katri gumulung mangromak ing wadya Kordha reka kiri ro nanggana magawe gelare wang-wang
Didemadra ingkang wonten pasewakan negari Ngastina nalika semanten Sang Prabu Duryudana arsa medhar sabda pangandika tinampi dening pandhita ing saka lima nggih Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Kumbayana dadi leget datanmu badatanmu sik pandhita ing saka lima wau nganti kaya pratima gelik kencana ndadosaken kanyut pinangka warju kanyut jayung ganten warju jayung keca minangka durung abang itu durung manjing dasaring pertolo kasaru geger jaba pyak ngarsa tekapi wis beban bono amuk apa to kang dadi darunane ora ana macan apa gajeng medhol saka wantilan kejawi sangya para seba sami alok bilih wonten jawata ingkang mandhap saking kayuwangan nenggih dewaning godhaya dewaning mangranja nenggih Sang Pandya Bathari Durga sumawana nalendra saking tlatah sabrang ingkang minggah madhaing Datulya Praja cumlorot candrane cahyane nganti kaya ndaru tetangga kaya kagiat sangya para sata Kurawa sangya para lenggah wae Cecep prabawaning ratri sasatara wus manjur kalawaryan tan kuciwa memanise panggap Sri Narta ing alu samar pamaring sukma
Maya winaya ing asepi sinimpen teleng ing kalbu Mendha alon tata trap silan ira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta jagat pangestu ngoro wayah Bathara jagat boten kinten babar wisan arawipun sesembahan kula ing kayuwangan Surdaya ing kayuwangan Dandang Tangguri boten sisip boten kinten babar wisan para sasat kejegrugan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu manahipun ya manahing panjenenganing sen pinampi rawipun Pandya Bathari Durga Eyang Bugulun Pandya Bathari Durga arawuh wonten praja negari Ngastina kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhapa pada paduka Eyang Bugulun Bathari Durga Eyang Permoni bat wong tetian kala Rudra Mas Pati Raja Dewaku Sodhe selikur dina. Ya nggih kula putuku Duryudana ya wayah ulun ing Ngastina Jaka Pitana. Jeneng kita atur bekti ana ngarsanipun Eyang ya nggih kula wis tak tampa mboya lewat pangestu kula namanana Duryudana. Sampun saged anggen kawula pundi dadosna jimat. Pareng pangestu paduka badhe kula cancang bocahing weni dumawing wijang rumeketing Werdaya. Saestu dadosaken cahya nercahya daging rah kajiwanan Pandya Bathari mboten langkung kaskecat anggen paduka lenggah. Iya ya nggih kula Duryudana mboya kurang prayoga prapta ulun nggon ulun rawuh tedhak ning praja negara Ngastina iki nggih Duryudana. Lole astakusala sila bertapa mboten nganti kanyana-nyana rawuhipun Ibu Bathari Durga Begawan Durna. Inggih Ibu Bathari. Iya ya nggih Begawan Durna. Ulun ingkang prapta ngersane anak Prabu Jaka Pitana. Kula ngaturaken sembah bekti kula konja Ibu Bathari. Iya ulun tampa Begawan Durna mboya liwat pangestu ulun tamanana. Begawan Durna Kumbayana. Sampun sanget anggen kawula pundi? Mboten langkung kaskecat lenggah paduka Kanjeng Ibu Permani. Rawuh wonten praja negari Ngastina. Iya Begawan Durna kaya wis mboya kurang prayoga prapta ulun ana ngersane anak Prabu Jaka Pitana. Kanjeng Hyang damel kaget sotaning manahipun ingkang wayah ing Astina
pun Joko Pitana. Wondene rawuh wonten Praja Negaring Astina wonten wikados punapa? Batu-batu Baduryudana. Wonten timbalan ngadawu. Yektine nggone panjenengan ulun, ya apa yang ing dandang mangore prapta ning Praja Negara Ngastina iki. Merga sangka ana ing kayuwanganing surda ya ketaman gara-gara ketaman hawa panas wekasan nyapapake sanjaning mara jim setan periprayangan bangsaning Bajul Barat padha nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung bu ya karuan kahanane merga ketaman gara-gara ya kesasapan hawa panas ingkang sumundul ing ngawiyat merga mangertya ya Duryudana anane panjenengan ulun prapta ana ngarsamu iki merga panjenengan ulun nyumurupi negara Ngastina manter tejane nganti gawe gara-garaning kayuwangan dandang mangore nggih Duryudana poni yang nyadong dawuhe ya ature Putu Prabu Jaka Pitana duwe gegayuhan apa teka nganti dayane ndadekake kayuwanganing dandang mangore panas ketaman gara-gara nggih Putu Prabu Duryudana. Jagat pangestu nggara wayah Bathara Jagat. Kanjeng Hyang ana paring dawuh apa nggih Putu Prabu? Nembe kemawon ingkang wayah pun Jaka Pitana menika raosan kula menika nembe ngrasani teka patuku sampun priksa ing saderengipun. Ora kok teges, mboya kok teges panjenengan ulun iki wis prisa kelan apa kang kita gayuh kuwi babar pisan durung. Nanging ulun jaluk ya ngger supayane jeneng kita dawuh kelawan panjenengan ulun ya ana ngarsanipun Hyang. Nggih, Kanjeng Hyang ki kepareng matur. Yektosipun sejati ingkang wayah pun Jaka Pitana inggih ingkang wayah pun Duryudana. Mriku ingkang sak mangke nampi wangsit saking para Jawata bilih para Sata Kura badhe kadurungan wahyu. Iki kanugrahan ingkang sinebat Wahyu Setya Wacana ingkang aran Wahyu Cahya Wacana. Pramila sak mangke gandeng sampun mangertos tuwin ingkang wayah mriku sampun tanggap sasmita kados pundi lampahe purangipun kula badhe gayuh wahyu. Kula menika bingung. Bingung sababe apa Duryudana? Bingung awit mesti kemawon menawi ingkang wayah nyumurupi perkawis kados mekaten kadang-kadang kula para Pandhawa tartentu ki badhe gayuh wujuding Wahyu Setya Wacana mriku. Pramila Kanjeng Hyang pramila saking mriku kula suwun mewah kula menika bingung kados pundi sarananipun anggen kula badhe nyirnaken para Pandhawa supados ing sak mangke boten wonten malih ingkang mepalangi niat krentek miwah tekadipun ingkang wayah pun Jaka Pitana anggen kula badhe gayuh wujuding Wahyu Setya Wacana. Kanjeng Hyang Kagatri sang kapirang urinangkul kinempet-kempet dosang retnaning bawana yaki tukang walang ati ya tukang kutu garing ya tukang ana sing tias Atopat sodhe selikur dina mangerti ya nggih kaget manahipun yang bareng pun yang nampa atur anak Putu Prabu Duryudana yen to jeneng kita bakal nggayuh wujuding wahyu ya ingkang kanugrahan ingkang sinebut Wahyu Setya Wacana ya Wahyu Cahya Wacana. Nggih, kagiat araos sing manapatu kados pundi Kanjeng Hyang? Nggih. Kurawa kuwi durung tau-taune nggayuh wujuding wahyu teka wektu dina iki bakal nggayuh wujuding anugrahan saka para Jawata bombong sartane seneng manahipun Hyang. Teka Kurawa tinarbuka penggalihe wis tinarbuka atine. Yen to bakal nggayuh wujuding Wahyu Setya Wacana ya ingkang aran Wahyu Cahya Wacana. Nggih. Lajeng samangke kados pundi sarananipun? Anggenipun ingkang wayah badhe gayuh wujuding Wahyu Cahya Wacana. Gandeng sampun minesti para Pandhawa ingkang dados pepalangipun ingkang wayah anggen kula badhe gayuh wahyu. Nggih, aja kuwatir. Aja wedi kangelan. Merga wektu dina iki panjenengan ulun nganti sawane nalindring Madyantara. Ya iki ingkang pun yang kanthi ya iki ingkang jejuluk Prabu Gendra Swalapati. Mriku nganti rawuhipun Prabu Gendra Swalapati. Iya, marata diage dangunen praptane. Pernahe kadangmu
taruna ya nggir. Oh iya, ngestaken dawuh. Yayi Prabu. Yayi Prabu Gendra Swalapati kadangipun Kakang Nalendra Madyantara. Kula wonten pangandika ingkang dawuh sinuwun. Apa pancen bener wektu dina iki kowe ingkang nderekke kelawan tindahe Kanjeng Hyang Bathari Durga? Mungkin dados ning kawuningan. Sak mangke ingkang rayi ingkang den kanthi supados sowan wonten Praja Negari Ngastina, kula piyambak dereng mangertosi menawa ingkang dados darunanipun miwah menapa ingkang dados wigatosipun. Teka sak mangke Kanjeng Ibu Bathari Durga nganti sowanipun ingkang abdi ing Madyantara, Kang Prabu. Malah sak mangke kula nyuwun dawuh timbalan paduka, kula kadhawuhan menapa kemawon, kadhawuhan nglampahi menapa kemawon supados para Sata Kurawa kalaksanan anggenipun badhe gayuh wujuding Wahyu Setya Wacana, kula mboten badhe wigih ringa-ringa. Lair lan batosipun ingkang abdi kula sagah ngrewangi Kaka Prabu Duryudana anggenipun badhe gayuh wujudipun Wahyu Setya Wacana, nggih aran Wahyu Cahya Wacana sinuwun. Jagat pangestu Ngrawaya tur jagat Prabu Gendra Swalapati wonten timbalan kadhawuh gandeng panjenengan ingsun wektu dina iki arep gayuh wujuding kanugrahan ana ingkang mepalangi ora liya kejaba ya mung kadangku Taruna, ya kadangku ing Amarta, ya Pandhawa 5 cacahe. Mula ndak jaluk singkirna, ndak jaluk sirnakna. Ngestaken dawuh sinuwun. Nanging nuwun sewu, Pandhawa menika nggadahi pengayoman, Pandhawa menika nggadahi daya kekiyatan. Inggih awit saking daya kekiyatanipun nata ndrawati nggih Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang tansah dados pujanganipun para Pandhawa sartanipun menika ingkang dados cagak wonten Praja Negari Ngamarta. Pramila ingkang badhe kula sirnaken langkung rumiyin sanes kok pendhawane nanging ingkang badhe kula pateni, badhe kula pejahi, badhe kula sumingkiraken menika nata ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun. Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana duari ningsun alona ngandika magaweya. Jagat pangestu Ngara Prabu Gendra Swalapati wonten timbalan Kanjeng Hyang Bathari Durga ana dawuh menapa nggih Putu Prabu? Boten kinten babar wisan menika undhagi paduka inggihipun Yayi Prabu Gendra Swalapati ingkang sagah mejahi dumateng Kaka Prabu Kresna. Sinuwun sineksen kawula wonten Praja Negari Ngastina saisinipun kula aturi nyekseni, kula aturi maspaosaken menawi ngantos sing sak mangke anggen kula badhe mejahi dumateng punata Ndrawati boten kaleksanan jangganipun ingkang abdi ingkang dados lintunipun. Ya yen to pancen aturmu kuwi mengko bisa mbok sembadani, kowe bakal tak wenehi ganjaran ingkang sakmurwat ana ing Praja Negara Ngastina. Nanging paripaksa yen to gagar wigar nggonmu mateni nujunge para Pandhawa, sirahmu ingkang bakal tugal tumulindasmu tak pajang ing alun-alun Praja Negara Ngastina Prabu Gendra Swalapati. Jagat pangestu Ngara Kanjeng Hyang Wonten dawuh, ana dawuh menapa nggih Putu Prabu? Teka kula mireng kemarasak ing Jawa menika dayaning menapa? Batu-batu. Yektine kuwi dudu kok udan lumrah nanging kuwi sumahe Prabu Gendra Swalapati ingkang disekseni jagat saisine nggih kulup. Jagat pangestu Ngara Kanjeng Hyang Ana malan. menawi ngaten malah kula ngaturaken paningkang tanpa pepindhan. Malah sak mangke kula suwun paduka Kanjeng Hyang Bathari Durga ngentosi wonten alun-alun Praja Negari Ngastina. Kula ingkang sak mangke badhe mandhegani tata gelar baris ngecak perang wonten Praja Negari Dwarawati. Prabu Kresna dipun pejahi. Iya ngestake dawuhe Putu Prabu Duryudana yen mangkono pun yang mamit ngenteni ana ing alun-alun pepungkuran negara Ngastina. Nderekaken tindak jengkar paduka Kanjeng Hyang Bathari Durga.
nyong amring ngengeng kante karenaning yaning marko ngamalako tumering sang candra wasrat maja ramane dole jenur gunung jenur jagat pangestu ngoro Bawadurna wonten dawuh anak Prabu kula menika nampi dawuhipun Kanjeng Hyang Pandya Bathari Durga kula kok langkung marem tinimbang kula nampi pangandikanipun Bawadurna kapok ora we iya wis ora dipercaya sampean karo anak Prabu Jaka Pitana ora apa-apa ora dipercaya ora apa-apa penting bayaran nek sampean ora ana gaweane ming padha wae lho nuwun sewu anak Prabu langkung marem midhanget pangandikanipun Kanjeng Ibu Bathari Durga menika liripun menapa teka piyambakipun panjenenganipun gadhahi nayaka utawi gadhahi kadang inggih nalendring Madyantara pun Yayi Prabu Gendra Swalawati menika estu ingkang saged damel cumeplong raosing manahipun ingkang putra teka piyambakipun saguh mejahi dumateng pun Koko Prabu Kresna kula nggih saguh lho Nger sampun kanjengipun perkawis niku sampeyan arep saguh apa ora kula mboten peduli kapok ora sampean iki kesuwen nek nyambut gawe sampean nek temandang niku kudune sampean ngomong wae pun kula nyuwun pamit budal dlandeng-dandeng sampean kentas malah pun aman mboten nampa duka saking anak Prabu Jaka Pitana nek kaya ngeten carane niki Sengguni mboten melu-melu paman Patih Sengguni nggih semanten waduh nek ngaten kula nggih nampa duka niki nggih nampi jeratanipun Nur Sewu kula ngopeni wong tuwa-tuwa kaya sampeyan iki mboten wonten gunane kula dadekke patih kula dadekke pendhita kula dadekke pujangga mboten saged merantasi gawe pendak-pendak ana pakaryan dijaluki pamrayoga malah mung ngiguke ora iso temandang karya kula bingung kula niki pun judheg pun cunthel karo sing malahipun Kang Putra kula niki tenan lahir batin yen kula arep gayo wahyu malah sampeyan minangka wong tuwa-tuwa sing kula jaluki pamrayoga malah padha pating bedegas ora karu-karuan ora ana gunane duri-duri ngopeni menungso kaya ngono kuwi kula ora melu-melu kok Dik sampeyan ya kenek sampean yo kenek kudune nek sampean ora matur kaya ngono mau awake dhewe ora nampa duka kudune sampean nek ora ngiguhke kula kaya ngoten mau kula yo ora nampa duka pun ajeng tekan kapan le arepe yel-yelan wong tuwa watekane kok bayi modar juga kok sampean ya modar sampean sing modar napa kaya ngoten niku pantes kula dadekke pujangganing negara Ngastina apa kaya ngoten niku pantes kula dadekke nayakaning praja negara Ngastina yen to ngrampungi gawe ning praja negara Ngastina wae ora iso jagat pangestu ngoro Kartomarma wonten timbalan sinuwun apike dikapake wong tuwa-tuwa kaya ngene iki ih kula piyambak mboten mangertos anu dipun rabekaken mawon apa pantes gunemane pendhita kaya ngoten niku nggih mboten pantes kula dhewe ngrumasi mboten pantes pengendikane pendhita kaya ngoten niku mboten pantes ya Dik Patih ya heeh padake kene ra melu wong Ngastina isih iso golek Dik ya Dik Patih ya heeh nganti kaya juragan ki ming 1 loro nggih Dik Patih lah nggih to Kakang Durna mboten tumut anak Prabu Duryudana mboten apa-apa mboten apa-apa nek ajeng mboten ajeng tumut inggih putra Mang Mingkat
nek pun boten lahir batin Gurung Kepikurawa mangke sah manglunga sing adoh ora sah bali Gurung Sina pertapan saka lima tak jaluk ploso jenar tak jaluk sampean mingkat kaya gelandangan Ayo mingkat yo. Ayo. Golek kontrakan Kang Durna. wong tuwa ora ana gunane jagat pangestu karo Kartowarma wonten dawuh ayo pun Kakang Kandi mlebu ning sasara pambujanan Kembul Bujana ngestaken dawuh bubaro kang padha sibuk kundur kedaton nono ngestaken dawuh nyuwun paring padal wasilan sinuwun ngati-ati aja kaya bocah cilik Kula atus pundi nggih? sampean mangan karepmu ora ya karepmu Nek kula tumeteng sasana pambujanan sampean jajan bae wah nggih. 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 Ya Kang ya. Ayo. Nang kene wis ra dinggo Kak Dipate. nggih Ya ngalah. Urip kaya ngene. Wis sampean ki nek ora ngomong saguh mateni anak Prabu Kresna malah ora kaya ngene kanane. pun mamikat Nggih, anak Prabu ngestaken dawuh nyun pamit madal wasilan. Kartomarma ndang bubarna ngestaken dawuh wong tuwa iki ora sah dikon ngopo-ngopo lajeng mengki nek budalan budal dhewe-dhewe ngestaken dawuh Satama apa Kartomarma pancen bajiret tenan kok. luput kula niku napa lho Bapak Durna Luputmu apa? sampun kula pun rasuti nyawang raine wong tuwa-tuwa Rasudi nyawang ki nyawang bokong awan. Ratu kaya padak ya. Engko medal kok Dipati kok. purna gatining maranggilan arsa sang nata kundurang ngedat tonjok saking Damarjana kinapit gambaran gading kadheraken sang jaring peromban jadi manggo ketanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngambil upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandura tindaknya sang Srinaranata sang Prabu Duryudana lamun Sinandra pindha Widodara pindha Jawata kairing Widodara Dak kling karepmu ya ora karepmu. dak
nyen